punten nggih rada telat wedange. Iya. Niki tenaga kula asisten rumah tangga kula nembe kondur kampung. Yo ora dadi ngopo. Nggih, mengke kajeng digaweke gareng. Napa kopi napa teh? Wis apa sing ngono aku gelem. Oh nggih, kaya kula damelke aras Kak. Miwakilen. Sinaring jagat kang samya Bayadara Betirsa Rabel kekuwung Prandir datar wonten ingkang amadani kekuwunging Karang Pradisan ya padusunan kang winastan padukan Karang Kadempel ya padukaning Klampis Ireng apan jare kenau pambenganing kondosak raturing mangke padukan Karang Kadempel kebawat keperintah negari Ngamarta kang dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasa pantaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut pekating manung agapanta uruting cakra wolu-wane cakring wisesamane kreping jurang cara krepung sirung kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gemlaring garis pinggir tanem tuang rembuyung raya-raya karang gitri rewe-rewe ron kelapa bumi subur pasiten mawur Satengah tunandur tangkar pangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjeng adang rengsang langit lenggak-lengguk lampai toyo kang mijil saking sendang pening tirtane iline kang pinara-para playune kang tinampi waduk binentung-bentung kinaruh hamileni sawah menyang pategalaning Narakisma mokal pangoling tetane bebasan datana bumi sajeng kangkang selo sada tunandurang kang prakapi pandha bathani silang gelar pasabinan nyayaruk misare kang pinangka pratiwi Prandiring mangke Sang Lurah Semar Badrana nampi rawuhipun nata ndurati Sang Prabu Sri Bathara Kesemiwan nata wringkuning Sang Prabu Anum Gatotkaca datu kagat katurukasan oh
Suritinon neng pasewakan busana maneka sepak puspita ing udyana yang manjra sarwa rukma ranggeng manik Narawata Obro Prabanyo kang sumirat liwaran lereki laje sireng cate wimbo kekandha kaduping marata mondo saparan mangambar kongas Nuwun sewu Den. Wah, lah kok kaya kejugrukan Wukir Sari klepan Samudra Susu.
Atine Semar Badranaya bungah ora kaya dina iki. Bagong. Anakku dobleh kencana. Kula wonten maring dawuh Bapak. Lah ngono kuwi lho, Le. Nggih. Ditimbal iki basa. Kula wonten dawuh ngono raming apa mar. Aku arep muni semir kok ndak HP-mu kebajak meneh kok. Nggih, Pak. Jan wis. Pokoke piye, Bagong? Dongane Pak Duka. Iya. Taun wingi awake dhewe sowan mrene urung nggawa gong Cina, saiki wis nggawa mir. Rikala semana leh mu arep tuku gong Cina kuwi rak ya disekseni warga masyarakat semene mbane. Iya. Matur nuwun, Pak. Lah iki kok dadi nirokke. Sinuwun Ndarawati rawuh ki lho, Pak. Iya. Karo sinuwun Gatotkaca. Wah, jan. Karang Kadempel dadi mundak pamore. Ning aku iki biasane mung nampa pisokane wong edan kuwi. Iya. Lho njaluk tamba. Ha iki mah dirawuhi karo Nalendra mara diage. Pak bagekno rawuh sinuwun Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Prayogatna sowanmu to, Le. Kaya wis ora kurang penak, Pak. Nuwun mangke sinuwun. Bungah ora kaya sagendakan iki. Sampeyan rawuh, paduka rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinuwun Kresna kula ngaturaken Pambagyaraja kasugengan mungga konjuk wonten ngersanipun sinuwun Ndarawati. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Bung bawana langgeng sinunggih datanawrat. Ya Kakang Semar ya banget panarimaku bombong. Tiyang sing manah nata Ndarawati bareng aku nampa Pambagyarajane Kakang Nayantaka. Sowanku ning Padukan Karang Kadempel ora ana alangan sewiji apa, Kakang? Sowanku kinandhenan Karaharjan ya mung aku ngaturake salam taklim sarta puja pangastawaning nata Ndarawati wae tampanana Kakang Nayantaka ya Kakang Semar. Nggih. Pun kula tampa damel bombong sotaning manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya sinuwun. Mboten langkung kaprayogaken rawuhipun sinuwun. Ya Kakang Semar. Sawaning nata Ndarawati kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing kene. Nggih. Ndara Gatotkaca sinuwun Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Aja ngowah-owahi adat Siwa Semar. Ngowah-owahi adat liripun kados pundi? Ingkang trep lan ingkang pantes ngaturake sembah Wirah Gatotkaca dudu kok Siwa Semar. Ya senajan nuwun sewu. Tata lair derajate ngaceplik Siwa Semar kuwi Manakawan kawula cilik. Nanging yen to disawang kanthi permana jati tanpa beda Siwa Semar kuwi pangijawantahing dewa ngijawantah ya Kewang Pigula Nismaya. Mula kang saka kuwi aja keduga awel manahmu lan aja mesgul atimu Siwa Semar. Gatotkaca ngaturake sembah neni bojo teng mriki nampa sembahing Priyagung. Matur nuwun nggih, Den. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara Gatotkaca. Yo, sawaning Gatotkaca kaya wis ora kurang kepenak Siwa Semar. Nggih. Ngene iki lho, Bagong. Pripun, Pak? Dadi wong ki nek kajen keringan, nang omah dindas-ndaske wong wedok. Nang kene nampa sembahe Ndara Gatotkaca. Lah nang kene karo nang omah ra ya padha wae. Iya. Iki bedane mung mapan ning pendopo rada kajen kowe, Pak. Iya. Heeh. Nang omah ya ora mung simbok kanastren sing wani karo sampean. Aku wae ngendas-ndaske kowe paribasane. Mantumu kae saya, mantumu wedok kae bojoku. Iya. Ana karo wong tuwa kok. Sok rasan-rasan neng mburi. Dumeh sampean ki angger sewan surjane didol ngono kuwi terus. Rumangsane ora dindumidit. Ning yo kowe ra bagiane simbok kanastren. Iya, Bagong. Heeh. Sarawipun sinuwun Ndarawati kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Panakawan Bagong tak tampa ora liwat pangestuning nata Ndarawati wae tampanana. Nggih.
Raharja rawuhipun pamujimu Panakawan. Alhamdulillah. Ah, jan wis ngene iki lho. Rawuh teng Karangkadempel mongko mboten mung trima piyayi tok, mboten mung trima awak tok. Ning nggih mesti beton entil-entil. Betul gula teh ngono lho Pak maksude iki. Ah kok entil-entil. Meng gula teh. Nek sembako beras sebagor ngono kuwi ora entil-entil. Lah apa? Sembako ngono tembunge. Ah iya. Heeh, lah jan wis nyenengke. Pun prayogaken rawuhipun sinuwun. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula konjuk Ndara. Yo Panakawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Nana nggih sampun sanget nggen kula pundhe. Ndadosaken jimat manipun dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecana saha kaprayogaken Ndara Gatotkaca Lesna Ndarawati ingkang andhawek lenggah wonten ing pendhape Pedhukuhan Karangkadempel. Yo Panakawan kaya wis ora kurang kepenak. Nggih. Nggih meng ngapunten nggih rada telat wedange. Yo Niki tenaga kula asisten rumah tangga kula nembe sek kondur kampung. yo ora dadi ngopo. Nggih, mengke kajeng digaweke gareng. Napa kopi napa teh? Wis apa sing ngono aku gelem. Oh nggih, kaya kula damelke aras, Kak. Nggih. Nuwun sewu sinuwun Ndarawati. Iya Kakang Semar ana dawuhmu apa? Mengke riyen. Juga mau merbangane meng ngomple lambemu. Ah iya. Beneh kelan padatan sampean rawuh mboten kalih ingkang rayi garba ruci. Apa wong aku mau ketemu Ndara Sencaki kok, Pak? Apa iya? Heeh. Ning jaba pendopo kae do remi karo lancur-lancur Pandhawa liyane. Entak kanthi lenggarene do ora kersa kok. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Nuwun sewu. Damel kejot sotaning tias. Ingkang abdi pun Semar Badranaya. Wonten wigatos napa lan daharunanipun menapa? Teka sak mangke rawuh teng Karangkadempel Ndara. Keparenga babarana ingkang sejati menawi wadi tumrap para Panakawan para kawula ing Karangkadempel nggih monggo kula dherekke teng ruang tamu teng omah kula bale wisma kula teng gubuk kula. Catur netra kali ingkang adipun Semar Badranaya Den. Anjrah ingkang puspita rum siliring samirana mrih sekar kadung ngas kandhanya maweh raras retnaning driya ya jagat pangestu karo Ayahu Bathara jagat ora mengko dhisik Kakang Semar. Kakang Semar Badranaya ya Kakang Nayantaka. Kula wonten timbalan, Gus. Aja mesgul rasamu, aja kono ing Padukan Karangkadempel iki mung arep nyuwun senjata pitulunge Kakang Semar. Mungguh kepiye nggonku bakal nggagapi marang lakon ingkang tak sandang. Yekti manggene
Anggone Ndrawati sowan ning padukan Karang Kadempel iki ora saka negara Ndrawati. Teges sowanku iki ora saka karepanku pribadi. Nanging anane Prabu Sri Bathara Kresna sowan ana ngarsaning Kakang Ngayantaka kuwi, aku bibar sowan. Saka ing kayiwangan Jonggring Salokaya saka ngersaning Iwang Pikulun Manikmaya. Ingkang ora ana liwigati aku nampa dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru. Ya kuwi kinan methuk sarta mboyong marang lungane Janaka ya baline Janaka. Saka anggone mapan ana ing kayiwangan swarga dahana. Merga mangkene nggone Janaka dhaup kelawan Bathari Dresanala ingkang kudu dipisahake. Mengkiriyen. Engko sik. Lah kok sampeyan maring dawuh Ndara Janaka dhaup kalih Dresanala? Iya Kakang. Nggih. Lah kok kedapun pisahaken menika? Dasare napa lan liripun menapa, sebabipun menapa? Mengko sithik Kakang. Nggih. Anane Janaka dhaup kelawan Iwang Pikulun Bathari Dresanala kuwi uga dipisahake nggone mangun bebrayan sarta kandhutaning Dresanala. Kudu diwurungake teges digugurake amarga nalika semana Iwang Pikulun Manikmaya dawuh kelawan aku yen to Dresanala bakal kadhaupake kelawan Dewa Serani atnajaning Bathari Durga ya kuwi nalindring Tunggul Malaya ya pramanahku Kakang. Merga ora tekan manahku merga Dresanala nalika semana nedeng bobot 7 candra yaswane. Mula kang saka kuwi aku wedi Nata Ndrawati ajrih yen to nampa dedosan sarta yen to ora tak lakoni dawing dewa. Nanging yen to tak lakoni Kresna mengko bakal nampa hukum karma. Malah uga Iwang Pikulun Manikmaya uga wis kepareng dawuh kelawan Iwang Pikulun Bathara Brama minangka wong tuwane Dresanala kinan misahke anggone Janaka omah-omah. Ya Kresna ingkang minangka sule wong tuwane Janaka, Bathara Brama ingkang minangka wong tuwane Dresanala kudu ana rembug ingkang kudu diclentrehake Kakang Semar. Jojo mun taplereki nenap tuko yayasin dipinetro kocak ngundarandir Cocobang mawinga wangis netra kocak kondaran pindha kembang warawari yen sinapet marang sagedheng menungso ora tatanan desmalaning rat glaglaing bumi panus maning jajalanat drohun si memonon sondel meker mendel meres apa ya Pak kowe Pak Strayoli benentang segoro ngapa ya Mir raidep menengo kowe ngapa kok ilang kamanungsane dewa kayangan ning atase kowe iki nalindraning para dewa Manikmaya ombak ing samudra kali lumut ambreng kanggeng awito dedenceng dencengan sik Pak piye Bagong iki rak Bathara Guru ta iki sing rawuh rene iki iya gebrak aji pameling ngetokke dayane angin bocah iki tak uduke saka kayangan rekata jemblem iya bres tekan kene majan wis kok tumben ngopo bajekne ya bajekne piye Bagong dewa kuwi biasane ambune wangi kok iki ambune rada
Amis. Apa bar mbetheti iwak ya, Pak? Hus. Sak-sake ora dewa kok mbetheti wader ki ra. Yae bar mancing segoronan. Aneh-aneh ora. Orang kowe kok nglumproki ngapa? Hah? Iwang Bikulun Manikmaya kuwi adimu. Iya. Kok kowe nglumproki ngapa? Menengo. Rungokno rembuku. Heeh. Sing baku aku mung arep ora trima perkara le Iwang Bikulun Bathara Guru iki arep misahke Ndara Janaka karo Dresanala le omah-omah Bagong. Lho, aku arep dipisahke ngapa ya? Merga Sanala kuwi meteng 7 sasi yuswane miturut ngendikane Sinuwun Kresna mau, mula iki arep tak lempengke rembuke. Aduh. Ha iya. Mula kowe aja ganggu. Yo. Nang kono nek ning perkara apa-apa aku entuk nesu apa ora? Ora usah nesu nek nesu karo dewa kowe kuwalat. Ya wis. Iya. Ning nang kok nganti Iwang Bikulun Bathara Guru kok ngusik utawa ngucek harga dirine bapak, aku ora nrimo. Mergo piye-piye kuwi Bagong enek kuwi, Bagong lair kuwi mergo bapak gojek karo Simba, ngono. Mula nek weruh bapak kok dioman-oman karo wong liya kok aku meneng bae aku anak sing kepiye, Pak? Iya. Nuwun pangapunten Bu Kulun. Sak Iwang Bikulun Bathara Guru. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Mangke rumiyin to Kakang. Teka jengandika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Beneh kelawan padatan teka ngaturaken sembah kelawan ingkang rayipun Manikmaya. Malah sak mangke jengandika Kakang Nayantaka nglumpruk wonten lenggah wonten ing ngandhap menika liripun menapa? Ampun basa kalih kula panjenengan. Kula niki mung kere kok, kula niki mung titah kok Bu Kulun. Mboten pantes lan saru dinulu kuwalat dosa mengke nek Semar mboten basa kalih sampeyan. Lah pramila kula nyuwun panjenengan ampun basa kalih kula lan kula aturi nampi sembah kula. Mangkono Semar Badranaya. Nah, ngaten lho. Ya Semar Ulun Tampa. Mbuya lewat pangestu ulun wae tampanana Badranaya. Nggih pukulun kula tampi akarya bombong tiasmanah kula pukulun pun prayogiaken rawuhipun. Iya Semar kaya wis ora kurang kepenak. Sareng paduke Iwang Bikulun Manikmaya kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangestu dalem paduke Iwang Bikulun Bathara Guru inggih. Iya. Ulun tampa mbuya lewat pangestu ulun tampanana Kresna. Nokno inggih. Kepareng kula pundi ndadosaken jimat paripen dayana ing kasantosan pukulun. Iya. Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk pukulun. Wayah ulun Gatut Kocing pringgondani ya ulun tampa. Mboya lewat pangestu ulun wae tampanana. Lho inggih kasinggihan sampun sanget anggen kawula pundi. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya Panakawan Bagong pangestu ulun tampanana. Nokno nggih. Sampun sanget anggen kawula mundi pukulun. Pun prayogiaken rawuhipun. Iya Bagong kaya mboya kurang kepenak. Nyuwun mangapunten. Semar Badranaya kepiye? Kaslaku mancelu kula kepengin karang kadempel menika pun matedhaki lan pun rawuh dening Iwang Bikulun Manikmaya. Lah sak menika paduka sampun pareng rawuh mriki kula badhe matur. Iya Semar arep matur apa? Nuwun sewu. Kula nampi ngendikanipun Sinuwun Ndarawati pukulun. Bilih paduka menika badhe migaraken saha murungaken kandhutanipun Dresanala anak kula anakipun Bathara Brama. Napa nggih? Nuwun sewu. Paduka badhe migaraken anggen bali wismanipun Ndara Janaka kalih putu kula Dresanala niku estu napa bener? Ya pancen kasunyatane mangkono Semar, sunyatane jeneng ulun bakal ndhaupake wayah ulun Dresanala kelawan Atmaja ulun ya kuwi si Dewa Serani ya Atmajaning Betari Durga. Rak ngaten iya. Lah nuwun sewu, panjenengan mriku dewa nggadahi raos kamanungsan apa mboten? Wase Semar mboyongi rawuhipun Iwang Bikulun Manikmaya menika kula namung badhe njurung pangabekti wonten ngarsanipun dewaning para dewa. Lan kula badhe nyuwun pirsa panjenengan menika nggadahi dengan menika menggalih napa mboten? Ning atase panjenengan menika kagungan derajat pangkat kok namung badhe dipun pisungsungaken kagem
tilas keng garwa. Tilas keng garwa inggih menika pun Betari Durga menika. Lah kok namung badhe pun pisungssungaken maneman derajat pangkat panjenengan lho Bu Kulon. Ning atase badhe nuruti dhateng pepinganipun ingkang putra nanging kok mateni karo anak sijine menika nek cara kula ilang rasa kamanungsane. Lajeng panjenengan menika nuwun sewu kula westani panjenengan menika wong tuwa ingkang kembang cindhe kembang siladan. Teges napa? Ora adil sampeyan menika. Panjenengan menika mboten adil merga napa menawi dipun petung. Dipetung cara ayune. Ayune rupane Durga menika pun biyen. Sakniki niku walah bahaya kula men mutah-mutah nek reti. Lah kok nggih tesih dibotke pepinginane niku nek cara Semar kula niku trima luwung baya kula kelangan derajat pangkat mbangane kelangan anak. Luwih pilih kelangan anak mbangane kelangan derajat pangkat. Kuwalik mar iya. Kuwalik Bagong. Jan. Anak trima dadi duka nek aku. Ah iya. Mbangane dadi dewaning para dewa ngapain? Ah iya. Nek tak petung-petung kok ora adil e. Ora adil apane? Patrape Bathara sapa Bathara Guru kok ora adil. Wis menengo sikik kowe kena arep nesu kok tak wene kalodhangan. Heeh. Lah nuwun sewu Bu Kulon panjenengan kok tesih ngeboti karepanipun Durga menika lho. Kamangkon pun sewu anakipun menika mboten lahir batin. Atmajane sapa? Anake tresna karo Drasanala. Niku mau ngepek ayune niku mau ngepek bodine. Teges le tresna kalih Drasanala menika ming merga nepsu, mboten lahir batin. Lah kok panjenengan menika nuwun sewu kula westani dewa kok wateke brangasan. Dewa kok ilang kamanungsane kaya wong urakan niku ora pantes nek cara kula sampean dadi dewa Bu Kulon. Astunggara Sidames karing bawana langgeng. Kemlewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wong wani ndilat wesi abang Semar Badranaya. Jeneng kita kuwi titah. Jeneng kita kuwi mung gedibal. Jeneng kita kuwi mung derajate ngaceplik lah kok teko wani nguman-uman lan panjenengan ulun. Ning atase panjenengan ulun iki dewaning para dewa mesti wae panjenengan ulun kagungan wewenang. Mangreh sagung kahanan gumelar ana ing Madyapada nanging jeneng kita lah kok dadi delangap-delangap ucap kita. Ndurwili kaya grujukan mletheh kaya bethek sunembu pategalan Semar. Yen to jeneng kita maksih bakal cawe-cawe marang apa kang dadi perkara kula warganing Bathara Guru. Ulun mboya tedheng aling-aling tedheng karang kadempel bakal ulun besmi. Lan jeneng kita bakal ulun lebur ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka Semar Badranaya. Kadur kemulung nemu yang wadyo. Ngadur. Garuda kurare ka kiri-kiri renang kono magaya kelari gelang Surumawayut. Bung Mas Tunama Sidames karing bawana langgeng Panakawan Bagong maju nggone lungguh. Maju mawon maju kula. Wayahe aku nesu ya Pak. Sakarepmu. Aku wis sengit tenan. Anane aku nyembah karo Bathara Guru rak mergo aku ki meng arep nguja. Heeh. Meng arep ngelulu, meng arep manja, bener. Wong ki nek agi kongas, wong ki nek agi kongas. Nek agi kongas meng mergo nuruti saga. Ayo. Terus naleh momong tapuki. Iya. Panakawan Bagong kita arep ngopo? Ajeng nesu kula. Lho. Jeneng kita apa mboya wedi kalamun to kuwalat. Ulun iki dewa lho Bagong. Kuwalat piye? Ora ana critane kok Bagong wani karo dewa kok kuwalat. Wis ana buktine Bu Kulon. Buktine apa? Lho, iki Semari dewa. Bendina tak waneni nek aku kuwalat wis biyen-biyen. Nah.
Dadi umpama aku wani karo kowe ora nek walang sangre, ora nek walate. Ya, Pak. Ha iya, terusno leh munesu. Kandhane kok. Ayo arep ngapa kowe? Semangkean. Ya ngerti kok aku ngerti nek kowe ndek keluwihan. Tanganmu papat, kowe nek pramungsu aku mesti menang kowe. Mergo tanganku mung loro, tanganmu mung papat. Menungso mboya tatanan. Jeneng kita ninggal tata krama ninggal Subasita mboya basa kelawan panjenengan ulun. Basa glut ora ya jotosan. Wis ben, aku ora apa-apa tok Pak Mani karo Dewa ora apa-apa. Ora apa-apa. Aja kuwatir kowe tak wenehi kadigdayan, tak paringi katiyasan, kowe tak paringi kasekten. Alhamdulillah. Ndek bapak berguna ngene iki seneng aku. Ora mung gedhe mangane. Nabuh ngoweh-oweh. Wonten dawuh. Sak-sake tenan Bagong le omongan kajengipun. Sak-sake mboten enten walate kok. Lah iya. Apa jeneng kita wani keduga nampa kadigdayan ulun. Sik, sampean dewa. Iya. Dewa niku nek teng jaman sakniki nyebute pejabat. Sampean niku pejabat kayangan, sampean pejabat donya. Pejabat donya niku sampean. Sampean dadi nalendraning para dewa, teges sampean kuwi dadi wakiling kawula. Ngoten. Umpama kawula bot repote napa-napa mbutuh senjata pitulung kawula mbetahke. Gusti ngabulke marang apa sing dadi panjaluke kawulane mesti lantarane dewa. Ketite kaya Sinuwun Kresna nek laku tapa Brata nika. Nindake talak Brata nika mesti nyuwun palilaing dewa, nyuwun pewising dewa. Niku dadi lantaran Gusti maringi kasembatan dhateng dewa. Sewu Gusti niku nek arep maringi pitedah dumateng titahe niku pilih-pilih lantarane lho. Lantarane niku dipilih lantarane sing kira-kira niku lahir batin napa mboten, tulus napa mboten, resik napa mboten atine, resik napa mboten jaba jerone. Aning sampeyan niku nuwun sewu, tak kira ora pantes dadi dewaning para dewa kaya sing dikendikake Raka Maski. Coba Pak kowe Pak, Semar Bronjong, Semar Bronjong Priyanto. Sampeyan ora pantes dadi dewaning para dewa. Ulun wis kelakon madeg. Ana ing Kayewangan Suralaya dadi nalendraning para Jawata. Jeneng kita kuwi mung titah mboyan duweni wewenang apa-apa tumrap Kayewangan jagat Tribawana. Jeneng kita mboyan duweni wewenang apa-apa. Weh, lha iki menungsa piye to ki? Nuwun sewu, kepeksa kula nerasu. Kan niku mergo ana kawula cilik kaya kula kaya Semar niki. Semar niku arep kawula cilik niki riyen dewa lho. Mula ora ana tembung Bagong kuwalat mungsuh Semar. Semar niku dewa, Bagong nek ajeng kuwalat mun wingi-wingi pecah mbiasku. Bagong pripun? Aja kewanen iki dewaning para dewa. Kowe arep wani karo aku sisan apa piye, Lho. Aku ki ratu Gustimu, aku bendaramu kok. Ora urusan bendara nek kene iki. Kowe Wisnu ta kowe? Ha Wisnu ki anake Bathara Guru. Bapakmu tak tantang pamene ming kowe. Semangkean ora. Sampurnake mau kowe. Lho luputku ki apa? Aku mengelingke karo kowe. Aja tak anggap aku ki wong lali Sinuwun Kresna. Ngapunten teng mriki kepeksa ninggal Subasita ya Pak. Ora apa-apa. Wis tak paringi wewenang. Heeh, ora ana tulak sarike apa-apa pokoke. Bagong wani karo dewa ya ben. Anggepe apa? Ayo muni aku Bathara Guru. Guru nek murid ora teka ora ndek kadigdayan apa-apa. Sampeyan mangendika? Sampeyan janji arep ngoman-oman Semar, sampeyan janji ora trima Semar cawe-cawe perkara keluargamu. Durga iki nyrengengeh rupane. Merongos e saiki. Mula untune dikawat. Kewanen tenan Bagong. Men wis. Untune dikawat. Nek mbiyen ya can ayu tenan bae ya. Untune rapi. Nek saiki merajak. Mula dikawat. Sik dodolan kebayok ora kae? Cahitan. Wong tua kentir. Sak-sake ora. Ayo, muni sampean. Nek cara kula niku Durga ki elike pale, mbok golek liyane sing luwih ayu. Dumeh sampean tresna karo Durga. Sampean niku janjane mung diguna-guna lho kalih Durga. Sampean niku mung napa diparingi apa jaran goyang ya mir. Heeh. Mung apa jenenge? Dicupet semene Bagong leh mudha omong-omongan karo Bathara Guru. Manik Maya. Aku ngilangi Subasita karo kowe mergo kowe iki sejatine adikku. Aduh kowe piye aku arep nesu kok ora sida. Wis ben wis jame wayahe limbukan. Oke. Kowe ora manut karo Semar gayangan tak nggo kekirik.
Kakang Semar. Wah, piye kae? Cakra kumitir mijil saking asta kumitir mijil saking asta mintunaken tiwe krama nira wajan wis Semar kok klepat kaya Bathara Guru dieneng-eneng. Iya Bagong nggih. Dirangkul usuk. Dioseri apa kae mambu. Munggah kayangan kok wah lah gleleng tenan Semar. Telang tak. Iya Bagong nggih. Anu niki terus pripun kok meng terus semprung ngaten niki. Pasewakan rong dibubarke. Pasewakan dengkulmu mlaca tanggepmu iki negara ngono apa piye? Meng perkumpulan RT kok. Ngenyak sampean ki ora. Iki udu pasewakan iki rak mung aku duwe rembug karo bapakmu nggih. Linggo kene nggih. Wah kok meng terus semprung ngene iki Petruk Gareng do nandi ya? Ngapa, Gong? Nandi wae? Wah, mbakone Ndoro Antasena enak tenan. Ora meneh ya kok